Sesuk minggu dek, ayo takjak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane ora percaya apa? Buktekke. Sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, nelayane sing terkenal. yen nang sesuk tak tukok ke duren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo takjak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas mlaku-mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, nelayane sing terkenal. Sesuk tak tukok ke duren. Apa bener Mas beduke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, sesuk tak tukok ke duren.